Ngonten meneh, guys. Ge arep ngonten apa to Riri? Wong ora enek sing nonton kok. Ora enek sing nonton yo ben ora ngurus. Sing penting aku seneng. Ombe sik, guys. Do muri ger. Gen ora stres. Stres mikir konten. Ayo guys, tadi iki saiki jam tengah 11 jam 11 kurang sithik. Sambil ndelok MMA, aku arep dandani kipas angin bongko. Nah, jadi kirane kipas angin kuwi bongko, guys. Jika tak dandani ya. Tak pas iki. Jadi kipas angin iki tak dandani. Bongko ora iso muyer, guys. Alhamdulillah. Jadi aku ki ora iso ndandani kipas-kipas ini ki ora iso, ora mudeng. Tapi nyoba. Menawa iso ya alhamdulillah, mbangane tuku meneh, guys. Iki jenenge tukang jadi-jadian. Tukang dandani kipas angin, tapi tukang jadi-jadian. Nah, mesti diarani gur tinggal konten ngono ta. Ya ben pancen ya tak gawe konten ya. Langkah yang dhisik dhewe, nah, kita bongkar dulu, guys. Nah, carane bongkar iki gampang. Sementing enek baut dikendokno ngono terus dicopot. Kuwi carane bongkar. Gampang toh? Gampang. Kita percepat, guys. Set. Nah. Soalnya ini awan, oh ya awan bengi, guys. Awan bengi iki saumuk eramu. Nek turu ra kipas angin ora kuat. Selain saumuk iki lemute akeh. Dadi nek ra kipas angin semute wangwing semut. Lemut wangwing ae. Griseni buat nyamuk ya ora kodial. Jadi tak coba sih ya, ceritanya iki dicep ning ngene, set. Terus ceklek ning ngono ki ora muyer. Malah panas. Baru kuwi terus mambu sangit, guys. Wah, ini kita bongkar sih. Kita jadikan malapraktek. Oke. Wis terbongkar iki kipase. Ndang ngono terus dicepot kipase iki. Nyaman aja. Aduh. Kita bongkar mesinnya, guys. Tapi tak celake kameranya sih kan kita. Cedak no kameranya didingkluk no ini set. Ini oke, gambarnya kena api, guys. Set. Nah. Den kagur nyawang aku wae. Rupane jane tengul ngene. Tengul. Alah tengul. Baute klumpuke ndak? Anu, kecer. Nah, iki mesinnya dibongkar, guys. Bongkar alon-alon. Asale kelakon ya. Kontenku sing wingi-wingi, guys. Jan belas ra enek sing nonton jan. Semprul tenan. Semprul tenan ra enek sing nonton. Dan iki kok enek sing nonton ora aja. Ri. Nah, enek sing nonton yo karepmu. Ora yo karepmu. Memangnya tak pikir.
Memang nek ana sing nonton terus aku sedih ngono. No way. Yang penting aku seneng, guys. Nah, iki lho. Gosong. Sepulne gosong. Song gosong. Sing marai ra ngurup iki gosong mergone ra diwalik. Iki kabele dicopot dhisik, guys. Nah, copot ini, guys. Di bongko iki. Ilokke itu. Nah, terus aku ini tuku. Nah, iki tuku ganti nih. Tadi aku tak siap nih iki. Mergone nggo konten wis tak siap. Iki aku tuku online. 20.000 iki. 20.000 di bongko. Pasang ya, guys ya. Sing anyar iki dipasang. Gampang toh. Dandan saiki apa-apa iki gampang. Pokok mati copot gua ganti anyar. Nah, tuku sembarang kalir ki nang online wis akeh saiki. Karek online karek apa jenenge check out enteni barangnya teko pasang ini guys. Nah, kabel di sambungke wis warnane padha guys. Abang karo abang, ireng karo ireng, putih karo putih, ngono ae. Simpel. Ya kabeh wong iso, wong meteng iso. Sing penting wedok nek wong lanang ya ora iso meteng. Nah, sambung kabeh ngene iki, guys. Jadi dandani ini tidak perlu keahlian khusus. Gue karek copot, pasang dipadake karo maune ngono dadi, guys. Ya. Gampang, murah meriah. Ya, mbane tukune iki aku tuku ngen 85 iki. Ora. Nah iki kan bongko, nek aku tukune ya 85 to. Nah, mending tukokne iki ne. Iki jenenge apa ya? Trapo kipas angin ngene online, guys. Oh iya, apa? Kipas angin karakter Doraemon, karakter apa jenenge? Iki apa iki? Kucing, karakter telek, padha mesine padha. Bar kuwi di buaut di wancang meneh, guys. Gampang. Buaute kencang meneh. Kabeh ya. Ojo ngantek luput. Nek luput jeplak malah mencolot iki lho. Kipase iso mencolot iki nek ra kenceng tenan. Ditase dipengke set wah lancar. Lah wingi kita tawake tukang rosok mosok dinyang 5.000. Wah 5.000 Mas nek kaya ngono kuwi. Wis mati kok. Kuwi nek sing kena dijupuk kuwi paling go tembokone tok paling pirang on. Ora tak do, rasah. Dirosokke wis tak dandanane ya. Ya kuwi mau terus aku iseng miliki ning online iki. Aku online sik dhewe iki apa spare part kipas angin karakter lho kok ndang jedul kabeh. Di apa kipase ada ae. Terus trafone saklare iki yo enek online iki. Wah akhirnya ya wis tak tukoke trafo ae genah trafone sing bongko ora muter. Nak tukoke. Nah, iki tak pasang saiki. Iki tak coba nih sik, guys. Iki posisine saklare tak onke wae. Nah, terus tak cep nih, coba sih 1 2 3. Wis, mantap. Mantap jiwa, tukang jadi-jadian yo. Soh akhirnya Eso, sambung toh, guys.
Pancar jaya, tinggal pasang meneh tutupe. Lho, tukang jadi-jadian ya iso, guys. Tukang kipas angin ya oke. Tukang dandani HP ya oke. Dandan omah ya oke. Ngonten ya bosok. Konten ra nek sing nonton. Deladuk nang. Oh iya, guys, lali. Urung dibuka mau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, guys. Jumpa dan ketemu lagi ambek aku. Sopo? Jangkar. Mas Jangkar. Heri Jangkar. Di sini aku guys nganggo paijo. Paijo jenenge sebadet remuk. Ilang pamore. Dijiat wong sak alam projo. Lagi ganti jeneng asli. Heri Jangkar. Heri iki jenengku, Jangkar iki konterku. Nek do pengen ngerti silsilahe, lah kok baute kecer cah. Nang ndi ki mau? Nang ndi ki mau? Oke. Cek kurang. Baute kurang ndi ki? Wis rasa digenepi ra apa-apa, sing penting iso muser. Sekali lagi kita tes. Wow. Iki 0. Ketok rakis. Nah, ini tak coba ya. Saklar hiji, set. Oke, cepet-cepetane kok. Kapas. Nah, ini saklar hiji. Nah, level hiji. C0. Level hiji. Level lolo. Wah. Mantap jiwa. Wes. Kipas angin sudah normal lagi. Wes gelem muyer meneh. Nah, muyer kok, guys. Nah. Berhasil. Hore. Berhasil. Hore. Oke, guys. Dandani kipas angin bongko sudah selesai. Suara apa kae? Ngopo, Mak? Nyalo kipas wis dadi. Nyalo gorono. Oke, guys yo. Semua kabeh kuwi mau ya gur nganu, guys. Coba-coba, guys. Tidak ada salahnya kita mencoba. Nanti selama apa jenenge masih diberi kesempatan, masih diberi akal pikiran ya nyoba terus. Masih ada kegagalan ya. Kegagalan itu bukan berarti berakhir segalanya. Bukan berarti akhir segalanya. Jarane wong-wong kae kegagalan itu adalah awal dari kesuksesan. Mulane ya aku sebagai konten kreator gagal ya ora terus nganu. Terus mutung no way. Nek sing nonton ora apa-apa. Terus aku anu ngono, mutung gagal ya ora. Berusaha terus. Belajar dari kegagalan. Apa sing marai gagal? Apa sing marai ra payu? Ngono lho. Sik ngombe sik, guys. Ben ora stres, guys. Dodo mburi ger.
Oh ya guys, iki lho. Panggonan wingi sing tak resiki wingi. Sing jare tak nggodah motor lho sida. Motore mlebu rene, sing siji sebelah kene. Dadi wingi kan kene kebak box salon, box speaker. Dadine karismane ra iso mlebu nang kene. Karismane iso ndok kono nek ngarep konter kono, mburi lawang. Dadi nek bojoku ngopo jenenge buka konter ki dadak ngetokke motor rekoso. Wong bojoku iki ra iso numpak pit motor. Ora tau nganu motor, gur gawane gur ngetokne karo mlebokne. Sak dadi. Kadang-kadang sambat sikile kesampar standar, sampar kuwi pancatan. Dadi dengkule kene iki ya kaya aku. Dengkulku iki ya kena post step iki. Iki tok ra. Dadi nek kena post step ngono kuwi lorone jan ra karuan kae, guys. Apa meneh wong wedok. Ya, guys. Jadi ngopo ya? Kadang jadi YouTuber ki ya nganu harus mencari sesuatu yang sing mood sing sesuai dengan karakter awake dhewe. Ora perlu niru-niru sapa-sapa, ora pengen dadi sapa-sapa, dadi awakmu dhewe. Elek ya ben. Oh, wagu ya ben. Terus nyeleneh ya ben. Itulah karakter awake dhewe, jati diri awake dhewe. Ya ben penonton sing menilai sing nganu biji. Oke guys, wong aku ki ora mudeng YouTube, ora mudeng apa jenenge, ora iso konten apik kaya wong-wong kan. Kontene mung iki. Jadi ya bila mana ada salah-salah kata, aku yang dikurangi selama ini ya. Dan aku njaluk dukungane guys. Yo nek sing gelem dukung wae ra gelem ya ora apa-apa. Bebas, fair. Bebas didukung ya monggo, ra monggo ning aku njaluk tulung didukung guys, di subscribe ngono. Gendang itu 1000 subscribe. Gendang iso ngrasake gajian. Mosok ngonten wis sepro-sprene ra tau gajian. Ora. Sedih ya kadang. Sedih tapi yo tetep ngonten terus. Oke guys, cukup semene wae kontenku ya guys ya. Nek terlalu dawa iki ora patut. YouTuber pemula, YouTuber elek, YouTuber desa, YouTuber apayu, YouTuber ora tau gajian. Apa nih? YouTuber bosok. Astagfirullahaladzim. Paringono kekuatan ya Allah. Paringono kesabaran. Paringono rezeki yang halal dan barokah. Ya guys ya. Buat semuanya, muga-muga tansah pinaringan bagas waras, ayam tentrem, gemah haripah, loh jinawi, diparingi banyak limpahan rezeki, rezeki yang halal dan barokah. Amin, amin ya Allah. Amin. Oke guys, sehat selalu buat semuanya. Tidur nyenyak, selamat istirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.